Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab pojok etan, sing mburi do watuk kena keluk, mercone kakean bidin. Baleni meleh niki pun dalu ben do nglilir nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin wa uswatan lil mu'minin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Wa qala aidan man bana masjidan banallahu lahu baitan fil jannah. Hadratul muhtaramin, dumateng para alim, para kiai, sesepuh bini sepuh, wabil khusus kepada pengasuh Pondok Pesantren Darul Amanah Romo Kiai Ahmad Mustafidin MSI Dalah Bunyai, dumateng pengurus MWC Suryatan Watan Fidiyatan Ansor banom-banom lembaga yang rawuh, kepada wakif keluarga ageng Bapak Haji Bambang Anggoro telah Ibu Hajah Nur Wulandari beserta keluarga, Bapak Babinsa, aparat pemerintah, Bapak Bupati yang tidak bisa hadir di sini diwakili oleh Pak Lurah. Biasanya ngoten, dhuwur ora iso niku sing makili bawahnya Pak Lurah. Hadirin wal hadirat, mboten kesupen jamaah at-taubah dari kota Semarang niki rombongane Pak Yai Mustafidin diboyong kon teko kabeh teng mriki. Alhamdulillah tekone guasi, padahal nek teng Semarang niku klenyat-klenyet jam 09.00 nembe do slenti setunggal, slenti kalih niku nek teng Semarang. Teng mriki wau alhamdulillah badhe magrib muntung mangkat sedanten. Luar biasa. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang rawuh, mboten kesupen grup rebana ilang kabeh. Piye to karepe iki? Ajak rame-rame kok do ilang kabeh. Dalu-dalu anyep ngono kuwi rebanane tuabuhi kan do meleng ngoten niku. Teko karepmu ora karepmu. Teko karepmu ora karepmu. Sedaya ingkang rawuh sepindah kita syukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Allah telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sangat sempurna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Yakti temen-temen, wis yakti jadi gawe temen-temen. Mosok sampurna to nggih? Manusia niku sampurna. Ibu-ibu remen kula lenggah napa ngadeg, Bu? Oh ngadeg. Kono barang ben saweroh. Ibu-ibu emang senenge nek wis ngadeg-ngadeg ngoten nika. Napa melih wis jam rada dalu nggih, Bu? Manusia bentuknya sempurna. Ibu-ibu gadah kuping nggih, Bu? Kuping jenengan niki balung atos napa balung empuk? Oh, niki nek Allah salah desain, niki iso didamel balung atos. Tapi Gusti Allah paham
menungso niku senengane turu miring. Ibu-ibu nggih sering turu miring. Lah nggih niku Gusti Allah paham pun diwetung nganti remet sehingga dibentuk tulang lunak. Nek turu miring iso penak. Ngantos dilagokno wong India Bu wonten lagu niku judule Turu Miring. Jenengan nate mireng napa dereng? Wonten niku lagu India. Turu miring gaya. Niku lagu nggih saestu. Jadi banyak lagu India niku terilhami wong Jawa asline. Nggih. Turu miring gaya karo kemul sarung. Lho pas to? Niku lagu India niku terilhami oleh wong Jawa turu miring. Niki umpama kok balung atos kaya sungu wedhus to Bu, niku nek bar tangi turu ndandake bantal jenengan. Tangi krek, bantale do suwek. Nggih napa nggih? Nggih, niki kuping kok balung lunak alhamdulillah. Astane jenengan wonten sikute. Jenengan tau mikir napa mboten? Jenengan tau muni ndaan alhamdulillah tanganku kok dikei sikut ngoten ndak nate. Blas to? Lah ya jenengan ra tau mikir kok. Niki kudu diangen-angen Bu, umpama kok salah desain enggak dikasih sikut, kira-kira enak napa mboten? Ora enak, mangan angel kok gitu. Mangan angel ora tekan-tekan. Gitu. Garuk-garuk ya ora penak. Wong sing iso nggur ngisor bokong ngoten niki tok. Geger angel gitu. Akhirnya kan garuke bojone, Pak garuke gegerku. Gitu. Ngetan sithik nyiri munggah medun gobloke malah muni ngono. Wong garuke kok ora kenceng-kenceng gelutan karo bojone. Bokong demek bokongmu Bu. Aja sebelahe keri. Bokong Pak. Lho ngoten niku nek diangen-angen kok asik kok. Allah niku asik penciptaan manusia niki. Bokong niki diberi daging turah. Nggih to Bu? Kanggo jagani, nek lungguhe nek kursi empuk ngenten niki mak teplek. Nek lungguhe kursi atos niku nek balung pantat niki berbentuk gede tapi balung niku iso bahaya. Lungguhe empuk alhamdulillah penak mak les, lungguhe nek keramik mak kelotak, aduh bokongku merempul. Ngoten niku. Nek repot ngoten niku. Wis digawe apik kaya ngoten niki banyak. Iki rombongan apa? Rebana. Lu mau ora ngene iki kok. Iki nganu grup kedua. Lu mau ketoke rada tua-tua. Lu kan tak genahke to Bu, sapa ngerti taman durung diwisuda susulan. Iya, ngono kuwi yo awet mau aku munggah tolaal ngono sing ngantuk-ngantuk ki ben melek. Ngoten niku kok gayane kok. Kaya ora reti pengajian model NU ki piye. Wis ora usah watuk-watuk. Agek munggah kok malah. Iya kabeh mau kena kelo, aku yo kena kelo. Aku melu merono malah mercone ora entek-entek kok. Sapa sing tuku mercon akeh ora karuan. Ya mbok nek kono wae kan ya cukup. Kuwene pirang-pirang kok. Ya Allah. Sing nggawa masker, wong aku nggawa masker. Nah, aku ora nggawa, ampek ora karuan. Pun digawe apik ngenten niki kathah sing mboten trima, Bu. Kancaku mancung aku kok pesek niku ngelang-elo karo gremeng kok. Turu wae dicepet karo jemuran ngoten niku. Rumangsane iki nek tangi turu terus dawa ngono ya ora iso. Wong asli pesek kok. Ngono kok ora trima, dibetat-betot wae gitu. Kancaku dhuwur aku kok kancaku ketok enom aku kok ora usah mentelengi aku sampean muni tuwa dek mentelengi aku
Ya Allah, kurang terima wis digawe Gusti Allah apike kaya ngene sik do kurang terima. Pemenah ibu-ibu wah kurang glowing, bingung tuku skincare. Ndek muni alis kurang kandel dikerok. Bar dikerok dikandeli lho kurang gawean to ning ngene. Bar dikerok kok dikandeli ngoten niku lho. Jane kan yo karek dikandeli to. Ngono bar dikerok dikandeli. Jadi bapak-bapak harus sabar nggih. Nek ajeng prasmanan, ajeng nyumbang, istrine jenengan kok nembe maca, niku jenengan kudu sabar. Ora usah terus nyetater motor, ora usah terus mobil di starter sik ora usah. Wong wedok niku dandane suwe. Muni, "Sik Pak, 10 menit kas." Ngoten niku aja percaya, nggih to, Bu? Aja percaya. Muni 10 menit kas kok jenengan wis mlangkring motor kok wis disetater niku malah halise ora dadi-dadi. Kene kandel, kene tipis. Kene dikandeli, kene tipisen. Kandeli meneh, kene ketipisen. Kandeli meneh, wah kering gede blok gedene. Delalah muangkat nggawa motor ngueng, delalah udian nang dalan. Tekan gone diledek kabeh. Masya Allah. Bu, nek gawe alis ben cepet jenengan tak paringi carane purun. Tuku laban ireng sing gede. Ya, itu gunting podo langsung templeke, plek-plek langsung dadi. Ya, tapi nek jenengan numpak motor rekoso. Tekan gone langsung kiwir-kiwir. Kantil separuh nglothok separuh. Wis pokoke alis disyukuri nggih Bu. Nggih, kurang glowing ya alhamdulillah. Nek muni hidup ya kurang jentit ngoten niku. Ya sono wong wedok niku. Nek bapak-bapak niku alhamdulillah kula teliti bapak-bapak niku gampang syukur kok. Memang kan nyumbang niku ora mikir apa-apa, penting katokan. Tahu ana tanggoku yakin iki kejadian. Wong genah-genah nyumbang kok, amplop keri kok jajal. Kelakuan kok model ngono, mangan mawut tok salaman pamitan karo sing omah. Ngapuntene yo Kang, amplopku keri. Ono model ngoten niku. Ya Allah, semoga syukuri alhamdulillah. Sholawat dan salam lah iki bagianmu. Ora usah do menteleng. Ketoke kok ora ikhlas to kowe takon munggah meneh. Ikhlas ora? Ikhlas. Kok ngerti aku kudu menteleng. Ayo selawat bil qulub sepisan, tutup genjeringan ayo. Menteleng meneh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin brung ngono genjringane. Mbok angkat tok ora mbok teplok ki ya ngopo. Aku kan wis muni to, tutup genjringan ngono. Dadi kudu waspada rebana kuwi instruksine piye dirungokno. Kok malah diangkat tok terus diselekke. Ya ora apa-apa karang rong tau latihan bareng. Ora usah menteleng. Kok menteleng wawit mau. Mugi-mugi barokah sholawat sedaya santri, sedaya jamaah ingkang rawuh sehat-sehat tanpa obat, seger-seger tanpa dokter, lemu-lemu tanpa jamu, awake do waras-waras utange lunas-lunas, bekakase akas sangger esuk kromas-kramas. Ibu-ibu teh ora muni amin malah guyu. Amin itu dengan akas kok.
Bapake sing ora muni amin tak dongakno mengkeret. Ditungano akas ora muni amin kok rumasane akas ki ora penting apa ya penting gitu Bu. Nah, grup kono semangat. Nek ora akas ora iso. Bapak Ibu rahimakumullah, tiyang niku senengane napa ketok sangka tingkah lakune. Wong sing senengane manuk insyaallah ngalor ngidul nyangking kurungan. Dirangsel gawa montor niku to. Esuk ya gawa rono, sore gawa rono, manuk wae. Ngantek bojone ora diperhatike blas. Anake ya ora diperhatike kok. Ngoten niku mbakne ditekoni, anakmu ngajine jilid pira? Mbah. Manuke terus sing dirumat. Ngalor ngidul nyangking. Kok nyangking manuk? Nyangking kurungan. Kene malah ana sing muni nekem manuk mau ketemu. Kono nekem manuk barang kowe. Ngalor ngidul nyangking kurungan Bu, kurungan. Ya Allah wis wengi kok hawane sebelah kono kok munak manuk Mas. Wong sing senengane mancing niku ngurono mrene sing dibeto ya joran pancing. Lah niki kula kalih jenengan kok saged ngelumpuk teng majelis mriki teng Pondok Darul Amanah dalam rangka khatmil Quran, dalam rangka peresmian masjid, dalam rangka maulid niki muga-muga dados bukti nek kula jenengan niki remen kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Alah tekone nok mburi we ngantuk kok ngono sing muni ngono. Ora apa-apa, sing penting teko. Pas nek metu wonge tangi. Ya ora apa-apa, wong digugah sebelahe kok. Kangkang seneke teko. Tangi terus mangan. Bar kuwi entek turu meneh. Ya ora apa-apa, sing penting teko. Wong hadir teng majelis maksiat mawon, umpama ana wong niku teka teng majelis keplek. Mboten melu keplek, mboten melu totoan, nggur ndodhok teng mriku, delelah wonten grebekan polisi sak kompi. Kira-kira sing ndodhok niki melu dicekel apa ora Bu? Melu dicekel. Padahal wis kondo, Pak kula mboten melu keplek, kula nonton tok. Wis gampang jelaske nang kantor. Melu dikecrek digawa tumpake mobil patroli ya. Niku teng majelis keplek. Lah niki teng majelis ngeten niki nanti akan jadi bukti jenengan lungguh teng mriko ngantok keliliben keluk barang. Niki dadi sing kono rapati kena keluk ya Bu ya. Wah, jenengan ngrasakno sebelah kono mau. Ngantek do ilang wonge ora ketok kok. Muga-muga dadi bukti tanda cinta kita kepada Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Jenengan nggih cinta kalih Al-Qur'an Bu. Cinta. Sing mriki ya cinta. Ketoke sing kene kok danyep-anyep to wonge to. Cinta Al-Qur'an apa mboten? Ciri-cirine wong cinta gitu. Cinta. Ngerti cinta toh? Cinta deritanya tiada akhir. Kata Cupat Kai. Ciri-cirine wong cinta niku nek mboten kepanggih kangen, nggih napa nggih? Rindu, kangen, pengen ketemu niku ciri-cirine wong cinta. Lah nek jenengan kok sedinten mboten petuk Quran niku kangen apa mboten Bu? Pret. Jenengan lunga HP-ne keri, balik muter apa mboten? Padahal wis waduh niku sekilo. Pakne dijiwe to. Pak, apa? HP-ne keri muter. Tapi nek jenengan ameh mangkat semaan Qur'ane keri balik napa mboten? Alah nek kono ana Qur'an liyane.
Pokoknya cinta niku nek mboten kepethuk kangen niku cinta. Dan jenengan kok ora patek kangen Quran ya mbah berarti diartekno dhewe to. Ketoke ora nyekel Quran kok tenang-tenang, seminggu ora nyeker Quran kok tenang-tenang ya wis. Niku berarti ya ora patek cinta. Wong cinta niku nek nyanding suwi rasane sedilu niku wong cinta. Bayangke riyen pas nom-noman, Bu, bapak-bapak apel malam minggu tempat calon mertua, awet bar magrib tit jam 6 ki wis teko. Wong magribane ki nang masjid kampunge kono, nggih to, ngloloni sore to. Bar magrib jagong ngantos jam 09.00 dielekno kalih calone. Mas, mpun jam 09.00, wangsul riyin. Mangke nek bapak babin lewat mangke diseneni. Masa karo niliki jam. Awet jam 6, jam 7, jam 7, jam 8, jam 8, jam 09.00, 3 jam jagong dengan cintanya mboten krasa. Niku dengan cintanya. Lan jenengan nek darus Quran pripun, Bu? Bu. Pak. Woi. Kene ana wong ora to ki? Kok sepine sing ruwame kok kono. Jenengan nek nyanding Quran kira-kira pripun? Kleset kan? Apa ya suweneng ngono ngaji niku sak jus ora krasa. Apa ngene-ngene, Bu? Acara selanjutnya adalah pembacaan surat Yasin yang akan dipimpin oleh Umi Rodiyah. Kepadanya kami persilahkan. Yasinan biasanya kan ngoten malam Jumat to. Umi Rodiyah yang gaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Langsung atine madeg malah dilagokno. Iki bare kapan iki? Cepet kan ya iso to. Gaya kok Umi Rodiyah iki kok entuk cekelan mic terus dilagok-lagokno kok. Ana sing ngono wong kene. Dadi ngaji Yasin, Yasin wi berubah lungguhe iki ana ping 17. Yasin, ya Allah kemang. Wal Qur'anil Hakim selonjor karo dipijeti. Innaka laminal mursalin golek senderan. Ala siratim mustaqim golek fresker. Lah nek jenengan kalih kula maos Quran ngadep Quran kok rasane kaya ngoten niku. Awak panas kabeh, awak pegel kabeh, keju kabeh. Niku berarti dereng patek kita niki sering ngaku-ngaku gitu, tapi nyatane ora patek ana. Ya masih belajar mencintai ngoten mawon, belajar mencintai. Cinta Quran kaya ngono kok. Lah nek sing hafid-hafidhah ngono, dina 5 juz enteng. Awake dhewe duwe darusan kok WA kuwi seminggu 1 juz nek ora doyak-oyak ora katam-katam kok. Yang belum setoran doyak-oyak karo admin kok. Iki. Kuwi padahal jurusan grupe kula jurusan Fakultas Syariah. UIN Wali Songo gitu, pondokan kabeh. Seminggu ana sing keter 5 kok ya Allah, aku mbayangke iki nek sing ora cah pondokan ngono terus piye ngono niku. Wis muga-muga wong mriki nggih do seneng-seneng kalih Quran. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Masjid apik nggih Bu nggih. Masjid apik nggih. Ya wong pun diresmekke. Seneng napa mboten Bu ngeten iki? Seneng silir-silir insyaallah ya ngirit AC. Desaine niki apik niki desaine iki. Ora usah butuh kipas, ora usah butuh AC. Insyaallah sejuk gitu. Kira-kira wong makoke lemah ngeten niki
Kira-kira nek cara jenengan niku wong pinter apa wong bodoh, Bu? Wong lemah larang-larang didol payu larang kena nggo tuku mobil malah dikekno nggo masjid. Ngoten niku ana sing ngrasani ya, mbah piye kuwi. Tapi nek tiyang pun ngerti manfaate bangun masjid mangke teng donyane pripun teng akhirate pripun, tur ya ana barange. Yo enteng-enteng kreweng. Alah nggur sak lembar wae kok, Pak. Bunur sanjang karo Pak Anggara. Sak lembar wae kok, Pak. Sing kono-kono aja pirang-pirang kok. Keke kono. Ya siji tok wae Bu, keke enteng. Nggih to, Bu? Nen jenengan ora pangkate wakaf, ora sah niru-niru. Wong niku pangkate dhewe-dhewe. Terus jenengan weruh masjid kaya ngene terus mak kerentek ati. Sertifikat siji tok terus mbok. Wong niku pangkat dhewe. Perjuangan itu ngosek. Engko nek selawatan kowe tarik ngono lho maksude to, Kang. Malah get-geti wong nek nyaut banter ora karuan. Petuk pisan, sentaki terus. Ora apa-apa aku mbiyen dadi santri padha wae disentaki ya. Aku mbiyen pondokan, ora eceran. Lelapane pondokan kan eceran gitu to, Bu, gitu, Bu. Aku mbiyen pondokan. Lurah pondok mbiyen aku. Lurah pondok. Biasane nek lurah pondok terus dadi kiai. Pokoke dhewe piye carane aku dadi lurah pondok ngono pokoke. Calonan benteng dadi. Suwi lurah pondok iki. Nek Pak Lurah kan sedelok. Nek lurah pondok iso suwi. Engko nek selawatan mbek tarik ngono ya. Perjuangan iku macem-macem carane, tapi tetep siji arah tujuane, nekake agama. Tak kira sambar gluduk. Lagi konsentrasi kok. Ya Allah. Ya ana manfaate, Mak, ana manfaate. Sing ngantuk-ngantuk to tangi. Sing mburi-mburi sing lir-lir tok gembregah akhire. Dikira kiyane kesetrum. Ya Allah, ya Allah. Meh sair pisan kok ora dadi-dadi iki piye to? Awas ana gangguan meneh mbah ki engko. Wis ngorong jeruke ora teko-teko. Biasane iki nek wis selawat angkatan pertama, kuwi terus panitia ngeterke jeruk. Ngono. Biasane kono-kono kene ya mbah carane piye? Lho umpama ora ana ngono kuwi ya nyifitin WA aku ya ora apa-apa, wong bala dhewe. Ngapuntene mboten enten jeruk anget, nggih kula tambeta jeruk kalih gula 2 cendra. Mangke kula teng mriku nyileh gelas kalih nyuwun antah panas. Ngono. Jane ngono nggih to lah. Mbah Yaine ora konfirmasi kalih kula kok. Wis muni ngene kok ya ora ana wong ngadeg. Biasane iki ana wong siji ngadeg ngono terusan. Delok-delok kok ora ana sing ngadeg. Ya wis ngalamat iki bolo dhewe. Bolo dhewe iki kadang-kadang nasibe kaya ngene. Perjuangan iku macem-macem carane, tapi tetep dadi siji tujuane, negake agama ana ing donyane, mlebu
suwarga besok ning akhirate sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim iman ala mada wal ali wal ashabi biman qad wahada wal ali wal ashabi qad wahada sing sugih berjuang karo bondone sing alim berjuang karo ilmune sing kuat berjuang karo tenagane sing ra duwe berjuang karo dongane sholli wa sallim daiman mada salli wa sallim daiman ala hamada wal ali wal ashab qad wahada wal ali wal ashab qad wahada Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad sallu alaihi mriki rebana main selawatan kula nguyup jeruk anget mak serutup ngono ya Allah nek gorokan iso mak piar ya sekarang urung metu ya mbayangke biasane kono-kono ki malah wakeh ngombene ana pokari suwet ana seprit ana panas dalam barang nika napa niku cap kaki 3 kono-kono kene kok ya blas wis disindir ngono ora ana sing ngadeg kok dadi berjuang sesuai komposisinya sesuai kemampuannya sing wakif wong bandone kathah ya nyoh ngoten niku ndelalah mantune anake ya ndukung lho ngoten niku nek ora satu frekuensi ya geger karo keluarga kok malah diwakafke to omah aku cek butuh kok ngoten niku tapi wong satu frekuensi ya malah anak-anak ndukung gitu nek iso ampun setunggal Bu nek iso nggih ampun lemah tok kalih harta-hartane kersane panitia mboten patek bingung ngoten niku sing ngalim berjuang kalih ngilmune para ustadz para kiai ya mulang lho niku kerjasama yang harmonis sing kuat bantu tenaga wong sing cedak-cedak mriki duit kok ora pati duwe tenaga ana kerja bakti mangkat Bu mbok kon mangkat ora aja malah kenaan kiyaine ngono wong pondok-pondoke dhewe ben dikerjani dhewe ra wis malah ya kesel kiyaine no kon mangkat to Pak awake dhewe iku ora iso nyumbang duit nek iso nyumbang tenaga malah dikeki gedang barang lha apa rumangsane kok leren terus ngonceki gedang siji ngono lah iya ora ana model ngaji kok terus kiyaine ngemil wah gedang enak terus nyoklek meneh ora ono. Pantes-pantese ngeten iki ya diberkatke. Wono kene ora kok bermangan kok. Linggih sedilu terus kon dibaan. Bar tibaan linggih sedilu kon delok mercon. Aku ya ora bermakna apa-apa blas. Ngono ngarep ya ana apa-apa tapi urung kober nyandrak gitu. Gedang malah sugatke pas ramah. Iki kaya nyolu panitiane. Awas ora diberkatke, awas tenan pokoke. Kono-kono ki diberkatke kok. Tapi kanca Semarang ki ya akeh. 5 mobil iki nek aku tok sing diberkati liyane to ngamuk mesti.
Kiyaine tok sing diberkati ya liyane ora. Ya Allah. Keringete bojone jenengan kok netes teng mriki, netes teng masjid mriki, netes teng area pondok pesantren. Lho, kira-kira kok mlebu neraka keringete mbelani apa ora? Wah meh dikepruk karo malaikat keringete do teko to. Ampun dikepruk. Niku keringete bercucuran di arena pondok pesantren, keringete bercucuran di arena masjid. Masjidnya melu mbelani teko, pondoke melu mbelani teko. Insyaallah selamat, amin Allahumma amin. Ngono carane gitu. Sing ora duwe ya ndongake, Bu. Ndongake, ya Allah muga-muga pondok Darul Amanah ndang dadi. Ngoten niku jenengan kira-kira urun donga ngono tok iki kira-kira abot apa ora to? Abot napa enteng? Abot. Ya Allah, wong kok medhite. Ditariki sumbangan malah 20.000 tulisi hamba Allah. Hamba Allah kok 20.000. Kuwi maksude hamba Allah apa ben ora konangan? No. Kula teng mriku ya panitia pembangunan padha wae gitu. Kula niku ngecek niku per RT kula tariki niku wonten ngisor pisan niku hamba Allah 20.000. Akhirnya ya kula ngerti dong sak RT ana datane kok. Pak iki tulis 300, 500, sak yuta ana ngisor pisan hamba Allah 20.000. Ya menawa duwene duit nembe 20.000 ya ora apa-apa, tapi kalih ndonga ya Allah muga-muga lancar. Ora amin blas kok. Lho muni amin abote sepira to? Wong wis entuk snack barang kok muni amin tak gelem. Muga-muga pondok mriki pembangunane lancar. Lah ngono ketok semangat ngoten niku. Amine jenengan langsung munggah ngoten niku nang langit. Ngoten niku langite iso goyang-goyang. Ngoten niku kok dhuwit do tiba dhewe-dhewe. Ya ora tiba kok langit maksudnya ya ana wong ngeteri, ana wong transfer ngoten niku lho Bu, niku amine jenengan. Wo. Jenengan teng atine niku isine Gusti Allah napa duit? Amin jawab Gusti Allah kaya ya ameh muni duit kok ya piye ngono nggih ta. Ya kula ngerti atine jenengan. Aku walaupun ora dukun tapi rada awas. Ora sukun tapi terawas, walaupun ora dukun tapi ya rada awas. Niki damel tes-tesan, Pak. Ati kula jenengan iki janjane isine Gusti Allah apa duit ngoten niku. Saiki tak tes. Kira-kira masjid mriki napa masjid niki lah sing wis dadi niki. Niki khusus anak pondok napa kalih wong umum saged mlebet niki? Saged nggih. Masjid mriki kira-kira nek jamaah subuh niku wonten pirang sop? Pinten ye? Sing muni aja sing ora subuhan. Ora subuhan bantere ra karuan kebak. Tak teliti mriki niku to ya Allah, jamaah subuh kualitasnya ya wis ngoten-ngoten niku. Biasane niku sing militan-militan niku wis tuwik-tuwik. Mbah Di, Mbah No, Mbah Ran, Mbah Jo. Tuwik-tuwik kabeh dawa tak watuk niku subuhan. Jamaah pitu ra mundak-mundak ya Allah. Piye carane jamaah subuh iso munda? Kadang-kadang tak dongakno, ya Allah muga-muga tambah siji. Nembe tambah siji ana cah nom gelem subuhan, Mbah Di mati ya. Ya Allah Mbah, akeh tambah 8 kaya jenengan sedo, 7 meneh Mbah. Teng mriko-mriko rata-rata ngoten. Tapi umpama masjid mriki napa masjid jenengan niku ndelalah danane kathah. Saldo masjid 5M. Akhirnya takmire iki gawe program apa iki bangunan wis apik kabeh. Asenan, toilet apik, tempat wudu apik, membuat program dari jamaah kembali ke jamaah. Sapa wonge sing jamaah subuh teng masjid per kepala entuk 100.000. Bu
Kira-kira anake jenengan telu mbok gugah kabeh apa ora? Gugah kabeh. Bu, jenengan rencanane meh mangkat jam pira? Jam 4. Telat. Umpama masjid mriki ana program ngoten terus dispiralke teng WA, damel flyer Masjid Darul Amanah ada program per kepala 100 wong bedono tok apa sak Ambarawa do nyarter angkot. Kira-kira parkire nang ndi? Jalan Sentono Rahmat wis dalan. Wono wis rahmat, dalan kono wis rahmat, menawa dualan wah golek parkiran kono menawa. Pak Babin Kamtipmas yo ribut melu ribut. Banser ya medun kabeh. Wah ngatur parkiran delok ana wong kene mangkat jam 4. Diadang-adang karo banser, "Bu, jenengan telat." "Lho kok iso?" "Pun kebak masjide." "Piye to?" "Kakakku kene KTP kene kok. Wong jobo-jobo entuk mlebu malah ora entuk piye karemu?" "Banser ndi kowe?" "Menyentak ngono barang." "Banser kok kemaki." Wah, iso tukaran karo banser gara-gara ra entuk jamaah. Estu Bu telat pun kebak nika enjing-enjing jenengan langkung. Nggih, ya Allah, Pak, mulih Pak, telat tok Pak. Akhirnya anake telu dituntun kluntu mulih ya Allah. 500 melayang Pak. Gara-gara tangimu apa ora mbok alarm apa ya to Pak? Ya ora apa-apa to Bu, nyatane ora mene kaya ngono kok ya Allah, ya Allah. Jam 4 telat Bu, sesuk mangkat jam pira? Malah ana sing ngangen-angen bar ngisa langsung jering sajadah. Ya Allah, anake telu jerengke sajadah gayane tahajudan. Ya Allah, ora apa-apa nang anak telu digerek kabeh. Pakane ameh mulih awas mulih wae Pak, tak tutuki kowe. Ben genep 500 kok. Ya Allah, ya Allah. Gragapi ati isine Gusti Allah napa duit ya Allah. Ya nek wis ngene iki cetha to akhire to. Gusti Allah ya ora patekno ati to. Mbah aku nek karo duit ki ya gumun kok. Gumun karo duit niku. Katarak iso mari kok. 50.000 niku to, katarak mari ya. Lah wong wayah coblosan nyoblos nomor pira Mbak, mbah ora kenal kabeh kok. Calon sakmene akeh kok. Mbah ora kenal kabeh gara-gara urung entuk dit. Bareng entuk dit 50 cetok. Katarake mari ya. Mbak nyoblos nomor pinten iki nomor 7 gambare iki lho cetok. Ngangkat semangate polo. 50.000 ya Allah. Ati isine duit. Kaya Gusti Allah ki apa ora ngeki apa-apa. Bu. Apa Gusti Allah ki ora ngeki apa-apa karo jenengan? Napa Gusti Allah ki ora paring apa-apa karo jenengan to, Pak? Ketoke nek karo Gusti Allah kok perhitungane pol kowe lho. Gusti Allah jenengan urip nganti sakniki niku nikmate sapa jal janjane? Wong mati pirang-pirang niki. Angger WA grup innalillahi, grup innalillahi. Badha subuh innalillahi. Niki agek tekan T karo S. Hati-hati sing jenengane T karo S. Nggonku wingi mati Pak Triyono karo Putri Indarwati. Sing rodok tangga niku Bu Sugiyarti. Niki agek abjate tekan T karo S. Hati-hati ana bapak-bapak kok jenengane Tugimin hati-hati. Ono ibu-ibu kok Sri hati-hati. Bu Nur ayem Bu N gitu Bu pun kelewat. Niki wis tak teliti iki agek tekan S karo T iki agek ST niki. Kula M Muh Ali Makruf rodok kelewat wisan rodok suwe. Ya Allah. Nyawa gampang ilang. Ditata atine Bapak Ibu. Nyawa niki paringe Gusti Allah. Bojo jenengan donte bojo niku paringe Gusti Allah apa jenengan sing nembak-nembak Pak?
Paringe Gusti Allah. Ayu jaminan entuk bojo ora iso. Nyatane Luna Maya nganti saiki ora ana kabare. Ayu Ting Ting kurang ayu apa nganti saiki rondo ora entuk-entukne. Lah nggih to, Bu? Nek ayu kok jaminan entuk bojo, ceritane ora ngono. Monggo nderekaken. Iki tebih-tebih gitu ya niki. Niki wangsul napa pamit pipis niki? Kadang-kadang nek pun dalu niki rada ngempet pipis. Bojo diparingi Gusti Allah anak ora sah ndonga kruntal-kruntel meteng. Ndonga napa mboten, Bu? Blas. Bismillah wae ora. Wong niku ora sengaja nang ngarep TV ngoten niku terus kruntal. Meteng gitu, Pak. Jenengan ndonga ora? Blas alah. Meneh Allahumma janibna. Yo ngerti tapi lali ndonga kok. Anak niku karunia Allah Subhanahu wa ta'ala. Dungane Nabi Ibrahim Rabbi habli minas solihin diabadikan dalam Al-Qur'an. Kira-kira dungane Kanjeng Nabi Ibrahim mandi napa mandi? Kekasih Allah mandi, tapi nek Gusti Allah dereng ridho, dereng diparingi putra. Jenengan kalih kula ora ndonga kok gampange ra karuan. Uncali kathok meteng. Uncali sarung meteng, simpangan meteng. Bapake dadi satpam, itu kerjane bengi, ibuke kerja pabrik. Ora tahu ketemu, simpangan nang lawang tok. Bu, aku balik. Pak, aku meh mangkat. Sret meteng. Ora sah donga-dongonan ya Allah. Putra gampang, rizki ora tau entek. Corona 2 tahun nyatane mangan genep ping 3. Nggih napa nggih? Malah do seneng-seneng do entuk bantuan. Ora terdampak entuk bantuan. Ndungane pas awal ya kenceng. Allahumma dfa anal bala. Corona medeni ana wong wahing wedi ya. Li khamsatun wah bantere ra karuan. Bareng tok 600.000 kenduk. Mayan tok 600 so, malah ndongane rada alon. Li khamsatun 600 ndek. Allahumma dfa 600. Wong desa-desa malah entuk iwak, entuk macam-macam. Renes niku wong desa-desa kula wangsul teng Demak niku ya Allah. Rizki ora entek-entek ya Allah, ya Allah. Ameh entek entuk, ameh entek ya Allah. Nyatane ngoten to, Bu? Ya Allah, duit kecukupan. Sandang ibu-ibu nek bar lempet-lempet bingung. Iki dasterku ameh tak lebokke lemari sing dikebak muntel. Nggih to, Bu? Bapak-bapak ngono to. Kaos rasah tuku, kebuak. Kaos partai pirang-pirang. Tanggane duwe hajatan entuk bathik. Durung bathik madrasah, durung bathik NU, durung bathik wis pirang-pirang pokoke lemari nganti ora mata-mata. Nggih napa nggih? Sandang turah-turah, pangan turah-turah, gedang nganggur. Loh, niki nandakno nek pangan turah-turah. Jajal umpama kurang pangan, agak ditokno sak piring ra tubruk-tubrukan. Gedangku aku ben gedang turah-turah nganggur tuh ngajenge Mbah Yai, ngajenge Pak Balbin, nutuh kabeh niku. Ya Allah. Sandang pangan papan kecukupan rizki cukup niku karunia Allah Subhanahu wa ta'ala. Dieling-eling Bu ben semangat ngibadahe. Masjid digawe apik-apik sepi yo ora main. Siap Bu? Nek jenengan tunggu omah bapake kon mangkat. Siap? Lebih ibu niku kan ana tunggu bocah, nggih to? Kadang-kadang tunggu wong tua sing lara. Nek jenengan kok gadah wong tua sepuh sing lara-laranen ampun jenengan tinggal teng masjid. Malah makne dipamiti. "Ma, aku tak nang masjid sik jamaah." "Iya. Angkat to." Nyomane wis ra iso mlaku malah ditinggal. Aja sing bapak-bapak sing kon mangkat. Siap, Pak? Pak. Siap ora? Rono-rono giras ora karuan kok.
Nok masjid cedhak kowe kok ora kuat. Wong saiki kemanyak-kemanyak kok masjid cedhuk lho nggo montor saiki kok. Wong kene ya ngono. Berarti wong nggonku ketularan wong kene. Aku tahu nok masjid cedhak nggawa montor malah balik mlaku kok. Tekan omah madeg montorku ilang. Nganti bingung kula niku, montorku ilang. Yang montore ilang yang aku ndo bojoku ngono. Lah dokek teng pundi wae. Jebule madeg kula eling lah ya Allah tak gowo jamaah nang masjid. Tak parani nang masjid karo mlaku muga-muga ora ilang tenan. Jebule jeno ngarep masjid alhamdulillah. Muga-muga dikuatke Bu nggih. Kuat nggih. Ya Imam ar-rusli ya sanadi anta babullahi mughadayati fabidunyaya wa akhirati ya Rasulullah Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ki nyindir aku panas dalam. Nyindir aku panas dalam. Aku njaluk jeruk anget kok malah tukono cap kaki 3. 10 menit segmen terakhir. Omah pengen renovasi. Nggih napa nggih, Pak? Motor pengen ganti. Nggih napa nggih? Ngibadah kudu meningkat. Tapi pripun carane ben ngibadah niku iso meningkat? Kadang-kadang ya ono ya hene niku memang berat ngibadah niku. Ngibadah niku iso meningkat, syaratnya kita harus bisa membangkitkan kekuatan dari dalam diri kita. Ngeleng-ngeleng nikmate Gusti Allah wau dieling-eling ya Allah nikmate Gusti Allah aku dikek urip, rezeki cukup terus, anak akeh, sembarang kecukupan iki diangen-angen, akhire pengen nyedak kalih Gusti Allah. Bangkitkan kekuatan dari dalam, powernya kudu dari dalam. Bu, ibu-ibu ngertos endok, nate nyekel endok, atas apa ginjur-ginjur? Sapa muni ginjur-ginjur ndok apa? Ana ndok kok ginjur-ginjur. Jam 11:30 malah tekan ndok iki piye to? Telur niki bisa menetas menjadi kehidupan baru, tenaganya harus dari dalam. Nek jenengan antem sangka njaba karo cendok karo peso, tak sereng dadi ndok dadar mata sapi. Tapi nek kekuatannya dari dalam niki akan muncul kehidupan baru. Ndok bebek metu kekuatane, kletek-kletek piar netes dadi sapa muni anak bebek mau. Ndok bebek netes dadi ana sing meri, ana sing minti. Meri apa minti? Minti apa meri? Iki entok iso gelutan karo bebek kok suwe-suwe kok. Ana wong ambarawa kok anak bebek kok lali kabeh kuwi lho. Lah terus cah cilik-cilik basa Jawa kaya apa wong tuwek-tuwek lali iki. Ndok bebek netes metu meri. Meri anak bebek meri. Ndok entok netes metu minti. Ndok manuk netes metu piye to Bu, kok malah manuke sapa? Ndok manuk netes metu piye? Ndok pitik netes metu kutho. Wes aja ojo ndok-ndok terus. Ora tekan-tekan. Ta saiki do bingung basa Jawa. Akhirnya ditekoki gurune ana soal. Anak bebek cilik jawabe ngono. Anak entok cilik, anak pitik cilik, anak wong cilik. Cok baba karo daus mini anak wong terus. Niku kekuatannya dari dalam. Nek kekuatannya dari luar niku tidak akan masuk, tidak akan bisa berpengaruh.
Jadi wong iso sregep ngibadah, wong iso sregep jamaah niku mergo wonge ngudarasa. Angen-angen awake dhewe lah ya umur karek pira ngibadah kaya ngene. Ngoten niku. Kudu semangat wastabiqul khairat, berlomba-lomba perintahnya Gusti Allah kok. Perlombaan niku semangat napa lemes? Mesti cepet-cepetan. Cepet-cepetan lomba niku semangat. Fafiru ilawah, larilah ke Allah, cepet kon melayu. Nyawa iku cepet ilang kok ora ndang-ndang iki piye to. Dikon semangat malah karepe dhewe. Galo Mbah Di wis tuwa sregep jamaah. Ayo tuwek meh mati kok malah. Ndek nyauri ora penak gitu. Terus nyanyi, banding-banding ke. Saing-saing ke Mbah Di. Ketika ada kebaikan kita berusaha untuk mengejar. Amin Allahumma amin. Bapak-bapak saling menyemangati, Pak. Ibu disemangati, ibu juga menyemangati bapaknya. Wayahe adzan dikono masjid, Pak, teng masjid. Jenengan nek swarga akan yo ketut ngoten niku. Siap, Bu? Aja malah digondeli. Bu, aku tak nang masjid lapo. Genah nang masjid kok aja tekon lapo ki lho. Ana ora wong kene model ngono kuwi. Terus-terusno ngono kuwi. Muga-muga dikuatke amin Allahumma amin. Diangen-angen Pak, urip nggur sediluk, monggo dirameke masjide, putra-putra dipondokno, muga-muga dados generasi-generasi yang bercahaya, bisa menyinari lingkungan-lingkungan nanti ketika mereka bertempat tinggal. Amin Allahumma amin. Cekap semanten atur kawula, mbok pilih wonten kelenta-kelento atur nyuwun agung ing pangapunten. Ndonga sesarengan mugi-mugi kita sedaya ingkang hadir angsal berkahe silaturahmi, angsal berkahe majelis ilmi. Muga-muga masjid niki berkah, muga-muga pondok Darul Amanah diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamda syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadina qulat hilatun adrikna ya fattahu ya alim iftah qulubana futuhal arifin iftah alaina abwaab rahmatik iftah alaina abwaab fadlik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana ulumana wa barik lana fi rizqina wa barik lana fi azwajina wa barik lana fi auladina wa barik lana fi dhurriyyatina wa barik lana fi jiranana wa barik lana fi talamidina wa barik lana fi hayatina wa barik lana fi mamatina wa barik lana fi jami'i umurina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten ingkang saged kula aturaken wabilih wonten kelenta-kelenta atur nyuwun agung ing pangapunten wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.